Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang lare-lare soli-solihah, pripun kabare? Mugi-mugi sae nggih. Alhamdulillah. Lare-lare dinten iki ayo bareng-bareng sinau basa Jawa. Babagan mengenal swara ing sakiwa tengen. Saderengipun pimucalan niki diwiwiti, ayo waos basmalah sesarengan. Bismillahirrohmanirrohim. Supados lare-lare semangat, kita nembang riyen nggih. 1, 2, 3. Niku wau suarane kodhok. Nggih, leres. Kodhok suarane teot-teot. Coba saiki gatekke nggih suarane kewan iki. 1. Suara apa iki? Nggih, leres. Iki suarane kucing. Kucing suarane meong-meong. Nomor 2, suara apa iki? Nggih, leres. Niki suarane wedhus. Wedhus suarane embek-embek. Nomor 3, suara apa iki? Nggih, leres. Iki suarane bebek. Bebek suarane wek wek wek. Nomor 4, suara apa iki? Nggih, leres. Iki suarane cecek. Cecek suarane cek cek. Nomor gangsal, suarane apa iki? Nggih, leres. Iki suarane tikus. Tikus suarane cit-cit. Nomor 6, suara apa iki? Nggih, leres. Iki suarane pitik jago. Pitik jago suarane kukuruyu. Nomor 7, suara apa iki? Nggih, leres. Iki suara pitik babon. Pitik babon suarane petok-petok. Nomor 8, suara apa iki? Nggih, leres. Iki suara cangkrik. Cangkrik suarane krik-krik. Cukup semanten sinau dinten niki. Ustazah pungkasi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.